saya rasa anut ing syariat kang dihenlisane alus ngendikane kapindo mulya
alhamdulillah. Ya mak ya. Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk PT Puja Perkasa. Nah, iya. Ingkang ambal warsa kaping 16 ya mak. Pandungane biyung marang PT Puja Perkasa piye? Pandungaku buah markisa manis rasanya. PT Puja Perkasa semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Buah markisa dan buah blewah PT Puja Perkasa semoga tambah berkah dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nonton TV disambi mangan pepaya. Terus semoga Bapak Hanafi selalu cinta terhadap seni dan budaya. Amin. Nonton TV sambil makan sayur. Semoga Bapak Haji Hanafi sehat dan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Trek tronton momot cengkeh. Muga-muga kabeh para penonton rezekine akeh. Trek tronton momot nanas. Kabeh para penonton muga-muga utange diparingi lunas. Amin. Upamane isih ana sing duwe utang, muga-muga ndang iso nyaur. Upamane kok ora iso nyaur, muga-muga sing diutangi lali. Ya aja kaya ngono kuwi. Nduk, dawuh mak. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung. Syukur alhamdulillah wajib diaturake marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, kaya ngimpi parandene kababar ing kasunyatan sing tegese ngatasé mung sak awake dhewe. Ya. Mung sak awake dhewe parandene piniji sowan dening Bapak Haji Hanafi ya, Mak. Ingkang nembe ngawontenaken tasakuran nenggih hari ulang tahun PT Puja Perkasa General Kontraktor yang ke-16. Ya. Mula wajib awake dhewe ngaturake panuwun kelawan Bapak Haji Hanafi sekalian Ibu Hajah Maimunah mboten kata lumpen ugi matur nuwun karo Roko Mas Eko Saputra SE. Lan iki penghargaan yang luar biasa mergo wayangan bengi iki dipapanake ana pendopo sing mewah megah agung kaya mengkene. Iya. Saka wae gedene semono ya, Mak. Ngomahku kono ki ya ana pendopo ning kayune iki akasia. Iya. Lah iki jati tenan. Jati tenan. Mapan ana ning pendopo Yayasan Sumodiningrat. Ing mapan wonten ing Dusun Menawan, Desa Merak, Kecamatan Dempet, Demak, Nduk. Oh ngono. Lan sing saya marem, sing saya tentrem, awake dhewe iki mayang mangku karo masjid, ya kuwi Masjid An-Nur Hanafi. Kuwi ya kagungane Bapak Hanafi sing asmane masjid kuwi mau peparing pangestu saka panjenengane Habib Lutfi. Iya. Ora mung kuwi wae kok, Nduk. Klebu kuwi wis aglar gumelar wujute SD Islam unggulan Hubul Waton. Oh ngono. Kaya mengkono kuwi kene pendopo nggen kulon kono masjid, etane kuwi ya kuwi sekolahan. Iya. Malah rencana ke depan muga-muga Gusti Allah ngijabahi lan antuk pangestune para sepuh adi sepuh, para kiai alim ulama minangka tandha bekti lan tandha syukure Bapak Haji Hanafi marang Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal membangun wujude pondok pesantren. Oh ngono. Elok tenan. Mergo sing jenenge pondok pesantren ki lak papane para santri sing gayuh kawruh ngudi ilmu, ora mung bab ngilmu kepinteran wae, ning bab tata krama, bab adat, bab etika ning pondok kuwi ditengenake. Mula kula sanget
nguyung-nguyung nyengkuyung dan memberi dukungan yang sepenuhnya kepada Bapak Haji Hanafi lamun to bakal yasa wujude pondok pesantren. Mergo lamun to upamane negarane awake dhewe iki porak-poranda, maka pondok pesantren dan Masjid An-Nur yang menjadi solusinya, Nduk. Kaya mengkono ya, Mak. Kaya mengkono kuwi. Tur panjenengane Bapak Haji Hanafi lewayangan ya ora mung bengi iki tok kok, Mak. Wis marambah makaping-kaping, malah sing kepareng ditimbali iki racake para dalang-dalang ingkang wis misuwur. Ngono ya? Ya. Pak Dianom Surata wis nate dipun tanggap. Mas Bayu Aji ugi sampun nate. Klebu Swargi Ki Sena Nugroho ya wis nate dipiji ana ing kene. Matur nuwun kanugrahan agung saka pangeran ewadene ripalungguhan iki awake dhewe dipercaya ditresnani karo Bapak Haji Hanafi. Ya muga-muga kersane panjenengane hajate panjenengane ingkang kaya mengkene becike sing nyatane wohe ngrekoso satemah ambabar mulya. Tegese piye? Kowe nonton karo Bapak Haji Hanafi aja saiki, Nduk, ning tontonen mbiyen perjuangane iki piye? Oh ngono, mbiyen ya rekoso. Wah, rekoso ya nganggo banget merangkak dari bawah. Ngono. Ini yang mergo saka teteken-tekun panjenengane katekan sedya kang hayu mbabar rahayu. Buncine ya kuwi kerajinan dan kedisiplinan, kejujuran serta profesional, uga dibantu sing ora kalah baku wujute rosane panembah, tekune pangibadah, ketaatane umat marang Gusti Allah sing satemah ndadekake marang panjenengane Bapak Haji Hanafi satemah sugenge kaya mengkene sing insyaallah diparingi mulya donya tekan akhir, diparingi tentrem donya tekan akhire. Oh mengkono. Amin ya rabbal alamin. Iya, Nduk, iya. Sangat luar biasa. Tegese Bapak Haji Hanafi iki ya ing bab agama ditengenake, ning bab budaya ya ora dikiwakake ya, Mak. Kudu mlaku bebarengan nggih nuntun menungsa supaya slamet donya tekan akhir ki garane agama, ning bab sesrawungan etika tata krama unggah-ungguh uda negara kuwi lantarane ya kuwi budaya. Merga budaya kuwi angen-angen sing ambabar marang kaendahan. Oh kaya mengkono. Mboten kata lumpen ugi ngaturaken panuwun marang Bapak Zainal Abidin selaku Imam Masjid An-Nur Hanafi ya, Mak. Ugi dumateng sagung para panitia, Pak Karnito, Pak Dwi ingkang saking Banyumanik lan sedaya para kiai alim ulama, para sesepuh adi sepuh lan sedaya para mitra sedulur bala-bala kabeh sing bengi iki kepareng rawuh ana ing pendopo Yayasan Sumodiningrat kene. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ingkang kula suwun namung setunggal. Monggo sami nyuwun dumateng purbane Gusti Allah ingkang Maha Agung kanthi panyuwunan mugi-mugi PT Puja Perkasa Bapak Haji Hanafi sekeluarga manggiya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan seger kewarasan tebih saking suker sakit pinaringan rejeki ingkang melimpah ruwah kebak ing reh barokah lan ugi pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin ya rabbal alamin. Ilir-ilir tandure wasuri lir kang ijo
golek salin wakali iki tata pitik Syukuran dan syukur kuyu dari seneng tinggal tapakno gelar oploso balen jadat kawe isen lakake golek salin tata pitik alhamdulillah Bu Kesi Dalem Pak Dalem Nadyanto sore mau ki udan gremis papan kene iki sepi sepoh samun tegese iki sithik banget sing kepareng rawuh ning bareng wayang diwiwiti akeh para sutresna budaya pecinta wayang sing kepareng rawuh kepareng minggah wonten ing pendopo mriki mboten namung piyai kakung ibu-ibu mbak yu adik-adik kathah ingkang kepareng lenggah mila tepuk tangan untuk penonton pada malam hari ini luar biasa nggih ya matur apa karo Bapak Haji Hanafi Bu Kesi lan PT Puja Perkasa ingkang Ambal Warsa. Sugeng dalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dalu menika konjuk dumateng bapak kula. Awake dhewe ning kene iki duwe bapak anyar lho, Pak. Heeh, Pak. Duwe wong tuwa anyar. Sapa? Inggih menika Bapak Haji Hanafi sekalian Ibu. Seneng lho, Pak. Dalu niki dipun percaya kalih Bapak Haji Hanafi sekeluarga untuk menghibur warga masyarakat wonten ing Demak mriki dalam rangka tasyakuran apa Bapak Ibu? Ulang tahun PT napa? Puja Perkasa. Panjenengan remen apa mboten menawi panjenengan ditanggapne wayang dalu niki, Pak? Alhamdulillah, nggih. Lek ora remene piye sawangen ke lho. Tripod siji iso HP-ne pirang-pirang iki konsepe piye lho kuwi. Loh, Pak Dalang. Pak Dalang, Pripun? menika merupakan salah satu kreativitas daripada pemburu konten nggih niki. Konten kreator maksudipun. Nggih, Bapak Hanafi sekalian Ibu, pundi nggih Bapak Hanafi nggih kula wau dereng salim e. Nggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Bapak. Dene dalu niki bojo kula sing ganteng dhewe. Aku meh cedak sampean aku. Bojo kula nyapa to Ken aja mencap-mencep ngono to. Ibumu lagi ngelem bapakmu lho. Ngapa? Matur nuwun dene dalu niki bojo kula Mas Cahya Kuntadi sampun dipun percaya kalih keluarga besar Bapak Haji Hanafi nglipur warga masyarakat Demak dalam rangka tasyakuran PT Puja Perkasa yang ke-16. Mugi-mugi ke depan PT Puja Perkasa tansah jaya sukses selama-lamanya untuk mengembangkan fasilitas infrastruktur untuk memajukan pembangunan di seluruh negeri Indonesia. Tepuk tangan untuk PT Puja Perkasa dan Bapak Hanafi. Nggih, terima kasih, terima kasih. Seneng aku, Pak. Nggih to. Bengi iki aku seneng banget roh pendopo sing endahe gedene kaya ngene. Ndek mau pendopone awake dhewe mung kayu maoni kuwi lho, Pak. Ning kene kok jati gede-gede ya Allah, tak rangkul ki alus banget ya Allah. Iya. Gede. Aluse nganti kaya pipine perawan ya Bu Kesi. Yo ngalang-alangi pipi perawan. Saya ning mburi niku wau. Teng napa nggih rumah ukir, gandok ukir ya ampun apike Pak.
aku ndek ning kono mau foto-foto, Pak. Heeh. Foto-foto tenan, sak akeh-akeh. Ya aku wis niteni kok. Piyayi Putri iki anggar umure iki 40 munggah. Dina iki seneng-senenge foto pancen nggumun. Ora sampean tok kabeh mak-mak simer-simer ngono kuwi. Lho. Hiburane niku, Pak. Heeh. Mula pau Bapak Haji Hanafi kepareng-paring dawuh salah satu tembang klangenane panjenengane remen sing klasik-klasik Bu Kesi. Nggih. Salah satunya ya kuwi tembang Caping Gunung. Lah kuwi larase Slindro Panepe Songo. Malah nadyan awake dhewe mau urung munggah panjenengane wis kepareng-paring dawuh insyaallah Mas saya menawi kula kalih panjenengan dipun paringi umur panjang mangke tahun ngajeng ulang tahun PT Puja Perkasa yang ke-17 mangke tetep wayangan dalange tetep sampean. Amin. Ya ngono kuwi. Matur nuwun. Kaya ngono kuwi. Bintang tamune tetep Niken Salindri. Ya. Kira-kira Niken Salindri sok wis pira ya? Mbuh wis sak miliar gitu regane pisan. Lah saiki penggemare nganti semono kok. Pokoke lek sugih dhuwit dilumpukne kan kudu iso gawe ngene iki ora kaya ngono kuwi. Disolawati. Ha iya. Aja mikir cah lanang ae ngono. Ayo. Ya aturna Bu Kesi ya, pangkur Caping Gunung wabil khusus dumateng Bapak Haji Hanafi sekalian Ibu Maimunah. Wah iya. Mangga. Saben bengi nyawang konang cara lawas sih. Iya no. Tindak pundi Bu Kesi? Tindak wonten ing dalemipun Bapak Hanafi mresani wayang. Wonten wayang to mriko? Enggih. Lho, dalange sinten? Dalange bojoku Mas Cahya Kuntadi sing ganteng-ganteng dhewe. Ayo, anake wis papat ora isin ya, Mak. Lah ya ngumun aku. Gumun aku wong wedok iki lek saya akeh anak iki saya cinta karo wong lanang. Ya no harus. Mergo ngene, sok-soke apa sebabe pamane sing lanang iki mati dhisik ya. Kenapa kok wong wedok iki nangisi nganti nggugu ngono kae? Ora perkara sedih ditinggal mati iki ora. Ning sing disedihke iki bar iki engko tak seneni sapa? Lah kuwi lho. Ayo sing tak uring-uring sing tak onek-onekne sapa? Ayo. Mergane wong lanang biasane nggih ampuane wong wedok. Heeh, contone ya aku iki lho. Ayo. Maksudnya pripun? Maksudnya pripun? Caping Gunung mangga ya. Jangan membahas tentang kematian dong, Pak. Apa? Kita masih berharap umur panjang yang manfaat untuk ngebaraken kabudayan ing Nusantara. Amin. Lek sampean kondang muni ngono terus piye no aku? Sampeyan sedih ya? Sedih no. Ah iya mesti sedih wong nyatane ndingi bengi aku ora urip-urip sampeyan ya sedih kaya ngono. Peh, bapak-bapak yuk langsung nyandak ngono. Gumun aku. Arahe iki lho. Ya, Bu. Yen memajang mung karo janur kuning janur kuning Menggleng tenan gamelane. Mergo ning pendopo dadi gaunge luar biasa. Ya, Ya, Bu.
kuwi ya, Mak. Madangkara iki kompake pancen luar biasa. Pesinden pengkrawite iki ya pancen semangate ora kaya bengi iki. Iya. Mergo pancen kopene kaya ngono. Panganan apa ae enek kok, Nduk. Gule eneng, soto eneng, mau sing daging dan lain sebagainya. Iya. Aku gumun karo sinden-sinden ngatasé gule karo soto dicampur dadi siji. Ayo, yo enak ayo tetep enak sementing anget. Ayo. Matur nuwun dumateng juru ladi para panitia yang sangat luar biasa. Kaya ngono kuwi. Lha, Bu. Parian, yo wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur yen iso ngrengga Bapak Hanafi utawa PT Puja Perkasa yang ulang tahun ke-16. Ya, monggo Mbak Lia, dongane pripun? Buah markisa. Napa, Mbak? Buah markisa. Wah iya, buah markisa. Terus dicampur es. Campur es. PT Puja Perkasa. Semoga semakin sukses. Allahumma amin. Bapak Ibu gandeng panjenengan dihibur dening PT Puja Perkasa lantaran Bapak Hanafi mang amini kula percaya yen piyai Demak mriki piyai nyeni piyai budaya le ngamini niku ngangge lagu kados niki wau. Allahumma amin. Kersa nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Sareng nggih. Sinten ingkang kepareng nembang ngoten niku mangke kula dongake rezekine tambah akeh umure saya panjang. Ya. Ya bareng Allahumma amin. 1 2 3. Alhamdulillah top Markoto. Ya engko disambung neh bar sinden parian sing ndongake Pak Hanafi utawa Puja Perkasa. Mangke lek ngamini ngoten niku. Siap nggih Bapak Ibu nggih? Yo selanjutnya sawi Mbak Birgita, ya Bir. Yo. Tuku terasi. Tuku terasi. Neng Kediri. Neng Kediri. Bapak Hanafi yang baik hati, sawerane sinden pundi. Allahumma amin. Sinden koclok. Ora. Wong kon dongakne malah njaluk saweran. Lho kan iki kan ya ndonga to Pak kagem sinden-sinden iki ndonga nek mugi-mugi Pak Hanafi niki berbelas kasih kepada sinden. Nuwun pangapunten Bapak Hanafi pancen sinden Brigita niku yang kadang parian ngene iki raine malih kaya kotak amal. Ayo. Ayo nggih. Mbak Winong Nawangse. Ayo. Ha iki. Kukulen. Ayo. Saya akeh. Disiksa. Disiksa. Ayo. Malu-malu. Ayo. Terus? Wis senengane kok meni sing negatif-negatif ngono to. Disiksa kok malu-malu. Ayo. Enggak lah, itu tuh kan parian toh Pak. Kok enek wong disiksa, sakit ya? Tidak, malah ngono. Parian Pak, parian. Walah. Kali ini neh. Ayo. Disiksa. Disiksa. Malu-malu. Malu-malu. PT Puja Perkasa. Semoga jaya selalu. Bapak Ibu monggo. Allahumma. Luar biasa, terima kasih. Selanjutnya Mbak Lintang Pambayun. Kaya apa? Disiksa. Boten. Tidak apa-apa. Nemu angsa. Apa? Nemu angsa. Angsa ki apa? Angsa niku hewan. Oh, hewan to. Nggih. Oh, alah. Nemu angsa terus Terus dirica. dirica, dimasak rica pedes kae. Nggih. Oh iya, Terus piye? PT Puja Perkasa. Semoga
jaya selamanya. Yuk, Allah. Allahumma amin. Elah, Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa? Nggih. Indonesia, Indonesia. tanah airku. Kabeh wis ngerti kuwi ora. Terus PT Puja Perkasa, semoga semakin sukses, maju dan berkah selalu. Allahumma amin. Nun pangapunten Bapak Ibu niki obate keri. Ayo. Lah niki disangoni niki lho. Nggih. Matur nuwun luar biasa. Ya kene dhewe Nduk Niken Salindri. Ayo. Bocah iki saya gede, saya ayu. Ayo. Ya kan. Tuku sapi, Tuku sapi. dibeber kloso. Pak Haji Hanafi, owner dari PT Puja Perkasa. Ya, Allahumma amin. Owner ki apa to, Nduk? Owner itu pemilik. Pemilik. Ya. Oh, owner. Lagi Owner, ngerti ya? owner, Eh? owner. Owner. Yes. Ayo, ngono ya. Yes. Dadi ilate ditekok dhisik ya. Iya, Ayo. Pak. Owner. Ayo. Oke, siar parian ra, Bu? Oh, harus no. Oh. Niki Bapak Haji Hanafi sampun kersa paring sangu kalih kita semua kok. Niki kula pariane sik. Ngombe kopi Ngombe kopi. Ayo. neng pinggir sumur. Mugi-mugi Bapak Haji Hanafi sehat panjang umur. Allahumma. Nah, Terima Bapak, kasih. Halo. suamiku, ini Nggih. saya bacakan nggih. Siap. Menika saking Bapak Haji Hanafi. Pripun? Nyuwun tetembangan ing antaranipun setunggal podang kuning bawa Umi Hafifah. Terus? Ping kalih pepeling. Ping 3 gending kutut manggung. Terus? Sekawan perahu layar kur. Ping 5 nyidam sari. 6 ninggal katresnan. Ping 7 Sri Huning. Niken Salindri Umi Hafifah tambah lagu Salindri yang baru. Ngoten. Niki nek sangune sing gawa Ibu. Ya. Lagune niki kan sing ngertos mungkin Niken. Ayo, sangune sing nggo sapa? Oh, Bu Kesi no. Oh iya. Kok didom maksudnya ngono lho. Iya. Matur nuwun dumateng Bapak Haji Hanafi katresnanipun dumateng kula sak kanca Madangkaran. Wah iya. Monggo lajeng Bu Kesi. Panas udan aling-aling caping gunung. Senengamu kok bareng-bareng iki nyapa to, Pak? Gantian ngono lho, Beh. Iya, biasane ora bareng awakmu yo nesu. Ayo. Apane sing bareng? Ora nembange, ora. Iya.
Mbak Winong maju. Winong ngerti. Wis diaturake iki mau caping gunung klangenane Bapak Hanafi. Iya, dening Bu Kesi karo Mbak Winong, Mbak Birgita nggih pemanasan. Nyuwun larase pelok nenem Mbah Wir. Wah iya. Arep ngaturake apa? Nggih, memberi semangat utawa support kanggo anakku wadon sing namanya lagi melejit dan viral di antero malah internasional. Ya. Genduk Niken Salindri putri saka Kediri. Ora aneh ramoka lamun to ditimbali karo Bapak Haji Hanafi ya pancen bocah iki pancen lagi ketrima. Tur ora mung suarane apik, ora mung bocah iki ayu, ora mung bocah kuwi jogete becik ki ora, ning pancen bocah iki nadyan to isih urung sepira umure, ning tata kramane karo wong tuwa ki sangat luar biasa. Iya, Pak. Le ngomong karo pake, ngomong karo mboke, le karo Bu Kesi le gemati apa-apa dinehne Bu Kesi. Iya. Apa-apa ngangkang kali Bapak Cahyukun tadi pun napa mawon kula aturaken nganti kaya ngono lho. Iya. Mula akeh sing tresnani. Waranggana terviral di era sekarang yang dicintai oleh semua orang termasuk dalangnya sendiri. Ayo. Niken Salindri, coba ngampil pangkur nika Mas. Bali Kambang. Ya. Riyen nate kula tulisaken pangkur Putri Ndaha men digoleki karo ibu-ibu Waranggana. Ya. Men nggih jumeneng karo genduk Niken Salindri. Ya. Monggo dipun aturaken langsung dangdut kemawon. Ya, Nduk, berdiri coba kaya apa? Niken Salindri. Sinangkling cahyanira kaeksi Nimas musti kaning
jantung kenyokang saking doho sawiring rek nembang bakso kataku linambaran jiwa tomo triya sumatring Gusti noni nono mangko prido kaya ngono kuwi lho Nduk niken. Pak mulih gemati karo sampeyan nganti tak gaweke tembang Putri Ndaha iki khusus spesial kangge panjenengan. Alhamdulillah matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Tur iki yen diwaca mudhun iki ya jenengmu iki. Nggih. Asmamu lah. Sandi Asma. Heeh, Dimas niken Salindri. Di kuwi Dimen Budaya Ngrembaka. Mas Sinanglir Cahyanira Kaeksi. Nah. Nimas Musti Kaning Jantung kenyokang saking doho salwirengreh nembang beksa wis kacakup Lin nambaran sih kawelasan apa Pak? Linambaran Jiwa Tama. Terakhir Driya Sumarah mring Gusti. Nah. Saiki coba pangkurna maca pateh. Ayo tembangno. Nano ngono kae. Ayo. Timen buta yang ram bakat masih nangkling cahaya nirakan eksi iki gambar apa Pak? Apa? Iki lho Pak, sanuke iki gambar apa iki Pak? Sing diwe aja ndeloki gambar-gambar liyane. Tulisane tok ae, gambar-gambar wong udo kok deloki ngawut ae. Ayo. Nimas mesti kaning jantung kenyokang saking
mestine keri dhewe iki pandongaku kuwi. Driya sumarah mring Kagem para fan berat Niken Salindri nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bapakmu lek sayang karo sampean nganti kaya ngono kuwi. Niku lirike sing damel sinten, Pak? Dalem Lirike. cakepan saire. Nggih. Sing gawe bapak. Bapak. Lah lagune sing gawene mbahmu Mbah Sukron Suwanda. Kolaborasi. Lagune sing napa, Pak? Sing mau dangdute mau. Wow. Mbah Sukron. Lho Oh, kaya Mbah ngono Sukron. Nggih. Terus sing nembang Ibu. Heeh. Nggih. Minangka salam pambuka men ora ilang ngenge pelok 6 klangenane Bapak Haji Hanafi mau lak diaturake karo ibumu Nyidam Sari to. Nggih. Siji sik saurunge berkomunikasi, saurunge guyon aturna Nyidam Sari. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Langsung langgangipun kedua dangdut Niken Salindri. Yo. banter tenan ya, Pak. Pancen ya kuwi power iki luar biasa. Mongko ben dina yen perlu sedina sok ping 3 ping 4 ngono tanggapan. Ha iya suarane sih bantas kaya arep ngumpul-ngumpulke pendopo. Ha iya tenan. Terus Nduk, yo entekno. La
terima kasih. Nduk, niki Salindri. Nggih. Matur apa karo pepundhenmu Bapak Haji Hanafi lan uga PT Puja Perkasa. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng amirsani lan matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Haji Hanafi beserta PT Puja Perkasa ulang tahun yang ke-16 tahun. Semoga PT Puja Perkasa semakin jaya, semakin lestari, semakin sukses, semakin mendunia. Dan kagem Bapak Haji Hanafi mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Kula sampun panggih kalian Ibu. Sampean? Inggih. Oh, karo Ibu aja. Bu aja. Mamunah kuwi mau. Nggih, wah tiange blater sekali, Pak. Alus ya piyayine. Nggih, alus saestu blater. Kula mau napa mudhun mobil mau sampun disambut dengan ramah. Oh, ngono. Dicium cipika-cipiki. Sepuntene ya, Nduk, nggone kaya ngene iki, batinku ki wong nggone wis apik, aku ki ngono. Lah iya, Heeh, orang yang punya derajatnya tinggi itu pasti akan merendah, Pak. Ya, kaya pasemone pari ki lho, Nduk. Pari ki lek saya isi mesti saya ndingkluk. Inggih. Tur ya panjenengan iki rusa ing panembah tigen-mugen anggene ngibadah marang Gusti Allah. Inggih, itu yang patut dicontoh, Pak. Lah iya, watone piyayi kuwi anggere selalu memperbaiki ibadahnya kepada Tuhan, maka oleh Tuhan hidupnya akan diperbaiki juga. Seperti dalang. Kok iso? Ya paribasane iki wayang sing apik-apik ke mesti nek cedhek dalange ya to, Pak? Bener. Wayang sing elek-elek buta kae lek adoh karo dalange. 100 pinter sampean ngono kuwi. Yen menungso gelem nyedak karo pangerane, insyaallah ditresnani dikasih karo Hyang Agung. Kosok bali yen wayang ki adoh saka dalange, menungso ora gelem nyedak karo pangerane, kuwi engko ya ora pati entuk perhatian kaya ngono kuwi. Ya mergo saka gedhe katresnane Gusti Allah marang keluarga besar Bapak Haji Hanafi nganti panjenengane dimulyake, derajate dijunjung sak dhuwur-dhuwure. Ning kamulyane Bapak Haji Hanafi untuk pribadinya sendiri tidak, namun untuk ibadah dan juga sedekah, untuk juga kebahagiaan seluruh warga masyarakat. Buktine wayangan sing digelar pada malam hari ini dono rasa untuk sedaya para warga. Tepuk tangan untuk Bapak Hanafi. Ngono kuwi Nduk, ngono kuwi kena nggih contoh, kena nggih patuladan. Sak bisa-bisa awake dhewe ngalap berkah, nyonto nulat men iso ketularan ketrima kaya Bapak Haji. Nggih leres. Wong Bapak Hanafi niki tiange niku bloko, Pak. Maksudnya brak-bruk ngoten lho, Pak. Oh iya. Nek mapa malih kalih cah cilik-cilik niku wonge niku seneng weweh, Pak. Seneng weweh. Nggih, seneng weweh. Dadi kula niku nek jejer kalih Bapak Hanafi niku kula sungkan nek badhe nyuwun saweran, nyuwun sangu, nyuwun apa niku kula sungkan saestu nek saged ampun nyuwun tenggene Bapak Hanafi. Terus? Mungkin lek diparingi dhewe, Pak. Wah iya. Nggih, dadi aja nyuwun, Pak. Kesane kaya pengemis. Wah iya. Heeh, ya ngene sing perwira pancen ya kaya ngono kuwi. Sing intisarine ngene, Nduk, adoh-adoh sampeyan saka Kediri iki ditimbali nganti tekan kene iki supaya nglipur para warga masyarakat ki nadyan ning Demak akeh banget pecinta sampeyan. Lek gur dalange Pak Cahyo mongko tanpa enek jenengan rung karuan penontonnya semene akeh. Lah nggih lho Pak. Lah sampai YouTuber niku lho ting cerantol kaya memean ae. HP apa memean ya jane. Ayo, nganti semono akeh. Oh iya, dekat situ ya. Nggih. Nggih. Lah yo ki konsepe piye lho Pak iso HP semono akeh iki? Kuwi enek sing live, enek sing upload apa piye to Pak? Iya, itu live-nya di konten apa channelnya banyak sekali. Oh, biar ndak habis 1 tahun. Oh, kontennya. Menabung stok konten ngono. Wah, elok nggih. Nggih, elok. Daleme pundi, Pak? Sragen. Nganti tekan Demak nggawa kaya ngono kuwi le brengkut ngoten jenengan apa iso bathi ngentuke? Hah? Jenengan wau nitih napa, Pak? Nitih napa jenengan wau?
Mobil, oleh nitih mobil ndak apa-apa Pak. Oh Kan iya. bisa bawa. Ya semoga-moga tidak hanya mencari untung dari kontennya, namun ini wujud tresno dan juga cintanya terhadap budaya. Inggih, leres. Ya nduk coba kaya apa si jingkas Napa, aturana Pak? tetembangan. Nggih. Niki tembangnya sing halus napa sing kasar? Engko sing kasar sing rada mburi. Ayo, nggih. Sing kasar buri, Bu. Nggih. Iki pilihan nduk, yen podang kuning engko Mbak Yungu Umi Hafifah. Nggih. Terus engko yen kutut manggung, engko sampeyan spesial karo Bu Kesi nggon goro-goro. Sampeyan lak nganti goro-goro to? Nggih. Ah, sip lek ngono. Lah, yen prau layar engko kur nyidam sari wis diaturake, Sri Huning dhisik. Piye? Nggih. Aman kok? Anu, kula mboten apal, Pak. Sing aman-aman mawon. Sing apa? Upamane apa? Ninggal katresnan ki ana. Piye masuk Nggih, Samboyo lho sampean wong Kediri to? Nggih. Nah iya kuwi coba kaya apa? Nggih. Niken Salindri dengan ninggal katresnan. Wah, iya iya apik ya. Kaya ngono kuwi. Nggih. Ya nduk dibawani sik nduk apa ngono nduk? Dibawani, Pak. Nggih, wis bebas Nggih, apa nggih. ngono. Nggih. Nah, men ora langsungan. Ya. Ugi kula aturaken dumateng para gadang-gadang ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel, para tim biru lan ugi para-para ingkang sedaya mirsani subscriber Kuntadi Channel. Alhamdulillah kehadiran Niken Salindri penonton serentak mencapai 70.000 penonton pasang mata. Wah iya, terima kasih. Nggih. Nggih, golek ana nduk apa ngono bawane coba. Apa ya, Pak? Nggih. Bawane, Pak. Pun bebas. Pangkorinasa kaya ya kena utawa apa nduk ngono. Iya, iya, Pak. Nggih. Rinasa saya rasa
Sik Nduk nyelani sedilo. Nggih, Pak. Iki ana Nawala. Assalamualaikum Mas Cahya Kuntadi, selamat pentas. Semoga lancar cuaca cerah. Wassalam. Titip adik ponakan saya Mas Taslim. Wah, sapa? Saking Bapak Suparno. Nggih, Bapak. Aman terkendali. Nggih. Mas Taslim teng mriki nggih dereng gondrong-gondrong, Pak. Lah iya. Ugi saking ibu kula Pati, Ibu Kastiah. Oh iya, sugeng laras Bu Kastiah. Menika dipun tembangaken kalian Genduk Niken Salindri. Wah nggih. Nyimak Pak Dalang, salam kagem caksi lover sedaya kemawon ing Laladan Demak. Nggih. Iya akeh yo ana Mbak Kiki barang adoh saka Pati. Saking Pak Waris Sugiono. Wah iya. Ugi saking kula Larso Madangkara. Payaya kula hadir. Oh Larso ora. Kon sekolah malah mulih ora. Angel tenan. Yo Nduk diaturake ninggal katresnan. Sing sepisanan ya kuwi dangdut, kedua jaranan. Wah iya. Yo Mas Noval kolaborasi. Dados. Yuk.
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri, para enggak. Ayo. Iki celenge sopan iki sian. Aku lagi tumon Pak, mak celeng kok sampean kei pecut iki piye maksude? Celenge lho sampean kei pecut ki piye maksude? Ora celenge ora dipecut, mecuti sing ngendang kuwi lho. Oh ngono. Ayo Ketoke, Mas. Pak. Kita wis apa sekarane rastel karo awakmu pecutono ora apa-apa. Gak kae wis setel lho karo aku. Wis setel ya. Wah, iya. Dadi apike bocah iki wis bisa menempatkan diri. Lungguhe iki ning endi? Iya, Lek ning wayangan, saya ning wayangan Madangkara, bocah iki alus kok, Nduk. Oh iya, njajal lek pas campur sari utawa jaranan utawa musik apa, polahe ting bedigas tur omongane sosok ya kasar. Iya, lek ning kene aluse nganti kaya ngene. Kasar kan sopan to, Pak. Sopan. Sing jenenge empan-papan ya ngono kuwi, Nduk, bisa menempatkan diri ngono kuwi. Mergo yen penonton apa jenenge musik lan penonton lak universal. Ya toh, kuwi beraneka ragam, malah akeh-akeh bocah enom. Nek wayang kan iki berbagai, enek sing sepuh, ana sing enom, ana sing bocah, sing rata-rata. Kenapa kok piyai-piyai kaya Pak Haji Hanafi iki nanggap wayang? Mergo wayang adalah tontonan yang paling tentrem, tidak ada huru-hara. Lah kaya ngono kuwi. Luar biasa. Saged istirahat riyen. Iya, Pak. Keringete nganti kaya ngono. Ayo. Matur nuwun. Lah iki rada dieman-eman digemeni mergo engko sik nggen gara-gara iki ya genduk Niken ya tampil lan sinden-sindenku Madangkara ku ya bakal tampil. Oh ngono. Mula di candhet teko kene dhisik, Nduk, mbacutne gelaring cerita. Oh iya. Banjaran Wisanggeni. Iki wis saka lair nganti tekan Palakrama. Ya. Yen pancen kaya mangkono ayo tak derekake rerakit mbacutne gelar cerita ya, Mak. Monggo.